Medi pangan ika. Lho. Semar kok tepung ika barang iki. Ya wis derek. Ayo Gong, yo aku jane arep ngaso dikon nyambut gawe. Kae ora do diungkuli pustaka Jamus Klima Sada ndak. Ora rampung-rampung perkarane. Yo Gong, yo. Sabar Kang. Sabar. Oh iya. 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 Gong ngewangi Gong. Terus. Ya tanganane ndak ora rampung-rampung terus ngono. Waduh. Wis guys, digajol kita caku kalah kok iki tak digangsum iki warane. Semori resiko balik. Titiyane Gandayane Trisanya Purnama sasi. Matur nuwun nggih Den Darantasena. Ya kek tiba padha-padha. Sinuwun ngamarta. Gagang Semar pancen kepara nyata. Darawarku Dara, ya Dipol. Aku sing tekan kene. Ature anakku Antasena, apa pancen kepara nyata? Kula niku ora tau gawe-gawe. Mbok menawa Sinuwun Darawati mung kaprawasa rasa pekewuh kalih Manikmaya, kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe merga Sinuwun Darawati niku titis Wisnu niku anake guru. Kasan Sinuwun Darawati nilar dhateng raos pangraosipun. Angenipun sampun sambet memitran kalih Semar pinten-pinten taun laminipun. Malah piyambakipun ingkang wantun lan mentala badhe njugaraken niat kula oleh kula bakal mbangun kayangan. Sabanjure keparenging Kyai Nayantaka, kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada. Maraenosmo bang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ringkanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca pusaka ni ajeng kula gawa mangsa Baranga Kyai Semar Darantasena. Piye kek? Kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang samene dor gejegan niku mang pisah. Liar misah piye kae Kang Slupan balaning Betari Durga. Sampeyan mang nyikep Ndara Gatotkaca, Petruk nyikepa Ndara Setyaki. Awak ora penake, Pak. Gelem ora? Ora gelem tak sepatani dadi ungkrung. Medi pangan ika. Lho. Semar kok tepung ika barang iki. Ya wis derek. Ayo Gong, yo aku jane arep ngaso dikon nyambut gawe. Kae ora do diungkuli pustaka Jamus Klima Sada ndak. Ora rampung-rampung perkarane. Yo Gong, yo.
sabar Kang. Sabar Kang, sabar. Oh iya. Aya. Ayo, iya. Gong newangi Gong. Gong newangi Gong. Terus le, terus. Nah, tanganane ndak ora rampung-rampung terus ngono. Waduh, waduh. Wis guys, digajol kita caku kalah kok iki tak digangsum iki warane. Gong, matane Gong. Matane sapa? Matamu. Aku ngapae? Sing tok gajol ndasku. Ketoke mbok ndasmu. Pancene diangara. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Sabar Doro. Woi. Jiwa Semar aku kena ngopo? Kakang Semar aku kena ngopo? Sampean do ora ngerti. Sampean do ora eling. Nah, mboten kaya ngoten. Gong tak angkel siramu lho, Pak. Metu ora, Tru? Ora, ameng dinyunyokke kok metu. Tak ora ndalane metu. Ndara Antasena. Sampeyan kudu iso gawe lunga wujuding jim setan ya. Ndara Sencaki, Ndara Garukaca mangaso, ampun ngalamun niki akeh para jim setan pripayangan. Kowe dadi kawula Karang Kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene. Nggih. Jim setan pripirang-pirang. Kawula Karang Kadempel tilik ana nek do Kang Slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak parike karo kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol Pak, aku ora hafal. Ya ora. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Anggeneng demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, nggih. Wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh. Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet adine Teguh. Slamet saka kersaning Gusti, slamet saka kersaning Gusti. Golek setan. Yo. Teguh yono aku Petro. Kaya setane rupamu. Matamu. Kakang niku ngoten. Yo. Putus. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Modar. Bapak iki pancen wong ampuh tenan. Ming kata-kata kaya ngono wae iso ngusir setan lho. Ayo. Aku kudu entuk iki, Tru. Ha iya. Nggo nyoba kok. Teguh yono kaya. Yono minggat. Minggat diusir pasti.
Teguh Yono slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwono slamet. Slamet nang ngone Yuwono. Waduh. Truk, salah ya Truk. Ya petuk kene. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Waduh. Iki kok nggawa teken kok gathuk ro awak. Teguh Yono slamet. Teguh Yono slamet. Wedian iki kok iso nguthik-uthik cangkem ya? Teguh Yono slamet. Dan tekan buri banang e. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Mudhar we. Kram ora kowe. Mate kowe. Wis, kram kowe. Gong, singkirke Gong. Siap. Wait. Teguh Yono slamet. Slamet saka kersaning iki. Setan. Nunggu karepe dhewe malah. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono tatak tangguh-tanggon. Iman kudu kuat. Ora kena koreh rongeh merga saka demit sing bakal tumindak ing ora prayoga. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh kok nang kono kowe, Guh. Kowe wae Gong, ora kuat. Cak pikirane do elek-elek ora. Teguh arep mripate tutupi ora bakal. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Mripat tak tutupi kok tetep mambu ya. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Halo, Semare ora kuat kok. Yo ngene to dinggo dolanan. Ono kawane do edan. Ande ting tong ting ting tong ting hae. Babu ting tong ting. Bagong iki munyok ora. Kok ngono kok padake kemana? Oh, senengane lah. Ora do edan. Terus sirake ta. Tanten dasmu lho kok. Iki dipendem. Wah, dipendem iku kudu muda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Apa? Copot iki. Copot. Kandhane
Gayane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Tegayana slamet-slamet saning Gusti. Tegayana slamet-slamet saning Gusti. Tegayana slamet-slamet saning Gusti. Wong kuwi aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo Kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya, aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuh Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem, embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan ngono ki apa kleru? Oh, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok. Anggreneng perkara tok gawe bab sing gegeran. Anggere ana tembung sithik tok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadhi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru Binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Betari Durga jak bali. Inggih ngestakaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sirmu piye? Kok isih bareng karo ayah. Inggih, Kang. Inggih piye kaya ora kena. Sak penake dhewe. Kurang ajar kowe ya. Lah wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Aneh-aneh. Nggih kula nyuwun mawon. Ayo bali. Bali inggih ngestaken dawuh. Ora bali titanono kowe Betari Durga jak mulih ngestaken dawuh Kakang. Durga kula wonten maring dawuh. Iya dina tak goleke pangan baju barat nanging sagedakan iki para baju barat kantinen bali marang Dandang Mangure ngestaken dawuh wangsul kula. Oh. Wah. Wah, satriya gagah. Ora tepung karo kowe.
Urung tepung karo kowe. Cetha lekmu dadi buta durung suwe. Lho. Durung suwe piye satriya kondang. Saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungsa padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara. Lekmu dadi buta mung lelamisan. Durung suwe buta, durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, gaglak limpamu ndi Semar? Yo tampanono. Waduh. Lho. Diantem nggon pupu tak tendang sambatmu ngarwara. Cetha yen kowe dudu ratu buta, nanging kowe sawijining ratu ingkang wicaksana. Ora nggunakake peperangan, ketok banget nggonmu ora iso perang. Wah, kepadya. Werkudara, iya. Pun Kakang ora usah nganggo pawadan sing aneh-aneh. Bathara Guru wis bali ning kayangan. Wis ngakoni nggone Kakang Semar bakal mbangun kayangan. Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal nyendikani dawuhing Bathara Guru sing wis nglenggana karo klumputane. Ngono to, Yayi? Iya. Pun Kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku. Ayo, amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, wah macan ngeyel. Wah! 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 Kakang Mas. Munio. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapenae dhewe ngerti watake kakangmu. Kowe iki dimong karo Semar ditutke rono rene. Malah bakal dadi palange Semar nggone bangun kayangan. Kowe dhewe utek apa ora? Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir kena ngopo menggo isen-isen ndas. Ngaku. Wah. Bunto kakangmu Werkudara, anak-anak kabeh wis sarujuk lawan Semar nggone bangun kayangan. Yen kowe dadi pepalang, banting nang kene. Semar, aku nyuwun pangapura kakang. Mboten napa-napa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampeyan, mestine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Merga ora kepenak. Iya. Nanging yen to Iwang Pikulun Manikmaya wis nampa dawuhing Kakang Semar sarta wis nglenggana lan iso nampa apa kang digayaning Kakang Semar, mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayaning Kakang Nayantaka. Mboten napa-napa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku nganggo sandung kesrimpet. Kadang kala sok kesrimpet karo trumpahe dhewe.
Monggo niku dienggo saben dina ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet merga perkara sanak kadang mitra kawruh niku wis lumrah, waton gedhe pangapurane niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Ngen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbuh kaliyan ingkang dipun leksanani dening Kekagungan Kajat dalu punika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dhateng panembah sejati manut dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kakang Semar mengkono. Mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa, tansah nampi kanugrahaning Wang Mahanasa. Ingkang nandhang ruga panjenenganipun bapa Tresna Reja ugi pinaringana saras pinaringana waluya nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Mugi-mugi sapengker kula papan mriki tambah ayem, tambah tentrem, tambah reja, tambah ngrembaka ndara.